Sidene mleguk-mleguk le kompak. Dik rok lupat mok nepi wolu. Bareng sing kompakin maju-maju pundake maju, mundur-mundur pundake mundur. Oke? Oke. Asik. Dik rok lu ya. Coba tak pilih ke sindenku sing isih perawan durung duwe bojo, tak promoke lo Tanjung Rejo kene. Nomor 2 saka kene Mbak Lila Pangestuti, sarjana pendidikan. Selamat malam Mbak Lila. Selamat malam. Sudah punya pacar belum? Ya alhamdulillah pangestunipun. Sampun. Dereng. Ya Allah. Enggak bengi tak promoke kok ora payu-payu. Tak entuke Pak Inggi ngene lho. Pak Inggi. Napa tas elegan? Lho isih elegan Pak Inggi. Kan menghuburi nomor Pak Sikit nggih, Pak. Nggih, niki Pak Inggi, mbokne calon bulurah. Siap dibleguki? Siap. Asik. Cik, ro, lu, ya. Maju mas, mundur mundur mundur, jaipong jaipong jaipong, beleku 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 lho Pak Lurah. Asik. Cah wedok wis pinter nyinden, ayu, sarjana pendidikan, semono gedene kok ora wani cedak karo wong lanang. Mula nek karo wong lanang aja galak-galak. Kuwi. Cah lanang do wedi nyedaki karo sampean. Coba bareng Mbak Lila tak goleke sing wis rada pengalaman sing duwe anak siji, Mbak Putri. Selamat malam Mbak Putri. Selamat malam Pak Sigit. Putrane pun umur pinten? 9 bulan setengah. 9 bulan setengah. Pun saged napa putrane? Sakit andan-andan Pak. Lah nek bapake saged napa? Bapaknya sakitnya ongkrong-ongkrong. Ya Pak ongkrong terus. Siap dibleguki? Siap. Oh. Awas, deloki Gus. Ciro lu ya. Asik. Maju yang mundur jaipeng belagu kok Mang. Alah ya. Nyapo disumpeti. Ketoke kok bojomu jelek karo kowe. Wah, garwane sing nyaron kuwi. Ajan. Coba Mbak Ima. Iki fans klub singgahan iki Ima Lovers. Selamat malam Mbak Ima Imro'atul Firdaus. Selamat malam. Siap dibleguki? Oke, siap. Halus nggih.
Dalem. Rati halus nggih. Nggih, manut kula niku kasar gelem halus gelem. Ciro lu ya. Nganggo kuwi muka apa-apa Gumah Pak. oh gumah wah wis coba sing sinden wis duwe putu Mbah Eni ayo kene-kene wis putune sing loro tak golek sing tuwek sing tuwir sugeng dalu Mbah Eni Sugeng dalu nak sikit. siap dibleguki nggih Mbah Siap. aduh Mbah kok wis ora senter kabeh kok ndelewer kabeh Mbah alah wis watuk ngentut aduh alah ampun kalah karo sing nom-nom nggih Mbah Boten. asik sing lincah lho Mbah Ciro lu ya awas geblak lu Mbah alah lah ya lincah alah ampun Mbah ampun kok iso obah dhewe Mbah apike sampun enak wae Jule penak iya Ayo nah ya. hus sesuk tuwek ngeyel njaluk tanduk ae terima kasih atas kemblegukan kalian semua